Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak, Sugeng Injing. Bagaimana kabarnya hari ini? Masih tetap semangat belajar walaupun belajar di rumah ya. Pada pertemuan kali ini saya seperti biasa Bu Sri akan bersama kalian belajar basa Jawa. Sedurunge belajar basa Jawa, coba sampean persiapkan dulu bukune, yaiku buku paket, buku LKS, lan buku tulis. Sampun? Nawi sampun, coba sampean buka buku paket sing temane kepahlawanan. Ya, di kono ana wacan sing ira-irane Dr. Sutomo. Ayo sapa sing ngerti ira-ira niku apa? Nggih, ira-ira niku padha karo judul. Nek tek ira-irahan Dr. Sutomo iku nyeritakake mulai dari lahire Dr. Sutomo nganti masa remajane sampai dheweke mimpin bangsa Indonesia ana ing pergerakan nasional. Nggih, saiki ayo kita bareng-bareng belajar tentang tek narasi. Amarga ndek wacan Dr. Sutomo nek menurut ciri-cirine iku termasuk tek narasi. Apa sing diarani tek narasi? Ayo sapa sing ngerti? Iki pelajaran sampean kelas 5. Si ana sing eling apa sing diarani tek narasi? Tek narasi yaiku sawijining teks sing isine nyeritakake rerangken kejadian kanthi runtut adhedhasar urutan waktu, ana paraga utawa tokoh lan ana latar utawa setting. Ciri-cirine tek narasi. Ciri-cirine tek narasi ana 4 sing kepisan isine ngenani kedadean utawa peristiwa. Sing keloro olehe nyritakake kedadean kanthi runtut. Sing ketelu ana paragane. Sing kepapat ana papan panggonane. Struktur tek narasi utawa perangane tek narasi. Sing pertama yaiku orientasi. Yaiku perangane crita sing ngenalake para paraga utawa tokoh, waktu kedadean lan papan panggonan. Orientasi iku biasane manggon ana nggih awal wacan. Nggih. Utawa ana ing paragraf pertama. Sing keloro komplikasi yaiku perangane inti nganti tumekaning pucuke kedadean utawa masalah. Komplikasi biasae manggon ana ing tengah-tengahe wacan utawa tek. Sing ketelu resolusi yaiku kepriye anggone ngudari reribet jroning kedadean. Resolusi iku biasae manggon ana ing akhir wacan. Tek narasi iku nduweni 3 unsur. Apa wae unsure sing ana ndek tek narasi yaiku ana alur utawa urut-urutane waktu cerita. Sing ketelu ana paraga utawa tokoh cerita. Sing ketelu ana latar utawa tempat. Iku jabaran tentang tek narasi. Saiki coba sampeyan waca tek narasi sing ira-irahane Dr. Sutomo. Ayo. Dek kono, dek paragraf pertama iku diceritakake masalah miyose utawa laire Dr. Sutomo. Nggih. Kemudian di akhire
Wacan iku diceritakake ngenani perjuangane Dr. Sutomo mimpin pergerakan nasional kanggo mbela bangsa Indonesia. Wis sakmono wae apa sing dijabarke dening Bu Sri. Dene enek sing durung dingerteni, engko sampeyan iso takon lewat WA. Saiki coba sampeyan kerjakno halaman 2 mangsuli pitakon berdasarkan wacan